Kakang Lilanana aku basa ngakang marang beyan. Aku ngakoni kawegikan kasantosan to sing balung uleting kulit Sumbaga Wiratama jingandika Kakang Penemban Subali. Tak niati nggonku nekuk dengkul aku nguswa padamu Kakang Penemban uripana Rahwana lair tumusing batin ya mung jingandika Kakang Penemban sejatining guru. Kowe tak anggep wong tuaku dhewe ya Kakang. Dasamuka piye? Aku ora kepengin suwiji-wijing kang tuwa saka rasa pangrasamu nggonmu mung lelamisan. Kakang Penemban, bedelen dadaku sigaren jantunge Rahwana ora ana tandha-tandha yen aku lamis. Ciptaku panggantaku lahir tumusing batin aku ngaku guru marang jingandika Kakang Penemban. Apa ya kaya mengkono kuwi cak-cakane wong bakal meguru. Iya wis Kakang wis. Sing wis ya wis. Yen to jagat iki mung mbok iseni sumangah sesongaran, yektine mung bakal rusak ajak-ajak dosa ngupaya kanca kanggone wong sing gelem kesrempet angkara murkamu. Iya aku wis ngakoni suwening wektu ingkang mesti tak lakoni mung tak iseni babakan kaya kang mbok kandhakake mau Kakang Penemban. Sing wis ya wis bakal tak guang kang adoh. Titi mangsa iki uripku bakal tak suwengake saka babakan kamurkan. Aku mung kepengin kumrangsang lan kumacelu kepengin meguru necep Purwita marang kawruhe Kakang Begawan Subali. Kongsi tuntas Kakang. Iya. Nanging aku isih durung percaya sak putuhe. Merga ngene ya Dasamuka. Nalika titah iki lagi kumbul samubarange, nalika titah iki lagi mapan ana ing pucuking panguwasa, nalika titah iki lagi karuban kesenengan, ya ing kono ubaling rasa kumingsun gumendhung sesongaran nganti padha ra krasa yen ta iku kabeh kadimala Sukerta. Iya aku ngaturake panuwun ya Kakang. Malah sisan gawe titi mangsa iki tampanen pasuwitane adi mulanang. Aku kumrangsang wong kepengin ngidhep Purwita marang Kakang Penemban. Sirnakna Dirgama Sangga Runggi anggepen aku sedulurmu dhewe ya Kakang. Kanthi srana apa nggonku bakal pitaya? Yen nggonku ngambung sikilmu Kakang Penemban isih durung pitaya, aku sumpah prasetya Kakang Begawan Subali bakal tak mulyakake sugengmu. Kapara separo sigar semangka bumi ngalengka diraja bakal tak aturake Kakang Penemban, tak nggo nyungga-nyungga Kakang Subali. Disekseni bawana ucapmu Dasamuka. Iya pancen aku ora lelamisan. Banjur karepmu apa? Aku iki njembleng serendeng gumun setaun lho. Ing atase wis tak pedhot gulumu kepara tak guwang adoh parandene Kakang Penemban isih urip. Isih bisa tuntum meneh sugeng apalipurna. Wah, mentah kaya ngapa bombong bonging rasaku. Lamun taku bisa nulak lekase Kakang Penemban. Iku dayane Aji Pancasunya. Aji Pancasunya. Waduh. Kakang, taun ana windana aku ora bakal bali. Gunane apa aku mukti yen to durung kasembatan gegayuhanku. Nulak lekase Kakang Subali. Dadi cetane kowe kepengin Aji Pancasunya. Iya.
pitukon laku brata apa ingkang kudu tak lakoni tak sagui Kakang. Swisan bae aku meling lamun to sira kedunungan Aji Pancasunya ora kena babar pisan kanggo sumongah sesongaran gemaip lan ngendel-ndelke. Merga iku aji ingkang luput ing pati. Waton wangkene isih nyinggol bumi lan swasana. Jati pun Kakang bakal maringake Kang Aji Pancasunya marang sira Yayi Dasamuka. Tetek nyaga ngaluhur dasar gagah warnanipun Kanjeng Sri Narabadi Raja kang adol ratu kontab kotam maning katong megeng napas anupus Sang Rahwana Raja anut pituduhing Kang Raka Sang Wanara Bali wautuh derenging cipta kang kumlangsang dasare Sang Begawan Subali lena prayitnaning batos kapilut dening rembug manise Sang Rahwana Raja barang dene maksih katarima panedhane eling-eling pandhita ingkang wis wegik sigra winisik Kang Aji Pancasunya bumi terang wijang pamejange Begawan Subali mring Sang Rahwana ana daya luwih ingkang mijil saking anggane Sang Wanara Bali sumunar cahyane manjing mring angganing Sang Dasamuka guyu latah-latah Mengendho mangu kong kandhuane limang lelena tanpa kanin yen tan tulusa waladalah tak boyong Kakang tak boyong menyang Pura Ngalengka tak muktekke tak sunggi-sunggi tak sembah-sembah Kakang Beneban aku iki pendhita ingkang wis mungkur marang kanikmataning donya Dasamuka aku tak mapan ana ing sunya pringga wae kowe baliya menyang negaramu nanging eling-eling kabeh pitungkasipun Kakang Yayi iya Kakang tak pundi apa ingkang dadi pengendikamu Kakang Beneban goblok sedelongkas modar kowe iku sanyatane
Tritinaning pasewakan busana sutra maneka warna mereh mangsuk narimeng kalbu utine kang ten pawani leme mawa limut kalamatan jroning alam kanyut Paman Prasta kula wonten pangendika ingkang adhawuh nggih sampun bingah lan marem raosing manah kula dene sampun kasembadan menapa ing dados idam-idaman kula nanging tasih wonten sandyaning raos labet sedyaning manah kula anggen kula kepengin mengiran jagat ngrata bumi tasih kesandung perkawis nyatanipun wonten surya ingkang ngembari bumi ngalengka. Nggih. Kula aturi ngrakit kesabaran nggih nggih. Kula ngertos menapa ingkang dados panujuning karsa jengandika anak Prabu. Tansah sanes kejawi namung luhur miwah wibawaning negari Nglokapala inggih negarinipun ingkang Raka Sang Prabu Danapati. Nek sampeyan prisa napa kula kleru napa kula luput yen kula meri awit pancen licik pakartine Kakang Danapati sak sedanipun Rama Penembaning Deder Penyu Rama Penemban Begawan Wisrawa Kreta Puspaka Kraton Nglokapala ingkang dumados saking inten Jumrud Binesti Hergeni Murup ketahipun dados gadahan kula ilabet saking pokil julikipun Kakang Prabu Danapati sakmangke tetep ngregancang ngrenggani pura Kraton Lokapala. Mboten namung menika, Paman. Aduh, sampun to nggih, sampun. Kiranganipun menapa jingandika nggih anak Prabu ingkang sampun mukti wibawa Nyakrawati mbau dendha ing negari Ngalengkuh diraja ngriki nggih. Malah kapara estunipun pun Paman gadah wajib babakan kamukten Ngalengka. Nanging kula lair tumusing batos nglilakaken kamukten menika dhateng Paduka anak Prabu. Kumbakarna, apa Kakang Prabu? Kowe kok meneng wae?
lagu iki kaya gong saupamane nek ora dijagur ora bakal metu gunemku. Adat lupiya sing kawuri waton aku atur pamrayoga mesti dadi gateling rasamu. Pendak-pendak aku mbok arani yen mung gedhe gombong senengane mung mangan lan turu. Nanging nggonku meneng lang mung sarwa meneng mangan lan turu mau ciptaku mung meminta marang panguwasaning dat kang murweng dat muga-muga kabeh ingkang ngrenggani pura ngalengka iki aja nganti ana ingkang menceng saka ugering kautaman. Mingkemo lambemu. Ana ngarepe Dasamuka aja mung kautaman goblok. Wiwit kunceng nganti gelung sing kandhake mung kautaman lan kautaman. Nyatane donya kok ora nek sing utama. Endi sing utama? Sing utama wong sing kuncala, sing duwe dhuwit kaya aku. Yang sak. Koko Prabu. Menengo. Kowe meneh tak gugu. Aku luwih seneng yen Si Adi Gunawan lungguh ning sasana pradangga ngrep apa sing apik. Ora susah melu nyampur-nyampuri perkananipun Kakang. Inggih Koko Prabu. Iya. Ya wis malah kebeneran Gunawan. Inggih Kakang Mas. Aku wis entuk aji Pancasunya. Tegese dogdeng samaladeng, ora ana wong bisa ngrubuh Dasamuka. Bakal katekan panjang kaku, nggonku bakal ngrangsang kayangan Jonggring Salaka. Nyat langening kalangnya klara pandam uncar tinon lir kegunang surem soro dedan padang kasolan pajaring purnaming kekono dasare mongso kateka imo anawi walun to Pandhawa tata Kardewa saya Indri Aksasara Maruta Walu namit pasang kliman tabe sinabet tengila duni Sumaweng tawang tuwang linepat ning tulah manu kula ingkang sowan sinuwun kaya dudu buta ngalengka. Ketune beda, jarike beda. Mbleguk nggawa slompret bareng ngowo. Aku nglirik wit mau ngantek ngeri aku. Nggih, pancen kula sanes buta ngalengka. Kula buta awis-awis medal. Saking negari Lokapala utusanipun Prabu Danapati nggih Prabu Danaraja. Kongkonane Kakang Danapati. Nggih. Dipun dawuh ngaturaken awala kunjuk wonten ing ngarsa paduka sinuwun Prabu Dasamuka. Wah, dadak nganggo layang-layangan barang.
Kakang Donopati. Wah, cetha iki tandha astamu. Tulisane miring, kandel tipis. Kuwi tulisanmu dhewe, Kakang Donopati. Yayi Prabu Dasamuka. Ingsun pun Kakang Sri Donopati. Asung pepeling lan pepengit marang sira Yayi. Marenana nggonmu nglakoni kaya dene atining iblis. Arsa ngelun jagat agung ngrabasing Suralaya. Yayi eling Yayi Dasamuka. Sapa nandur bakal ngunduh wahing Darma. Aku tresna karo kowe, Yayi Rahwana. Yang satelek Dasamuka kok dieleke setan. Ayo pedhot kupingmu trunyak-trunyuk dikongkon ngeterke layang ngeleke kok Dasamuka serep nyawane. Balya kandha karo Kakang Donopati kon ngenteni tekane Dasamuka. Oh, asul. Kene ora apa-apa kok dicakan. Krek lampet prungkat kimbul dacak ler singo bareng totno laku kurat jangkae Lokapala. Bayem tur
ngelmu iku aduh sayang lole nenonanmu lole mlaku ngetan lulu apike tabuhane wit pembukaan wis heboh iya wis dahsyat iya wah elok tenan wae wah pancene tabuhe wong nom-nom kuwi mesa beda ya nek sing nom nek sing rada tuwek barang ya pengendange nglumpuk pirang-pirang tak kira ki nek ra nek pengendang mau ndek ben bacut akon aku aku lali ya arep tak balekke isin aku pringah grungone kok diitung semen ayo terus nong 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 matur sembah nuwun dalu menika kelampahan kula sowan wonten dusun ngriki iya aku mau kleru nasak-nasak turut alas-alas agak cenanangan tekan ngendi kok dalane kok saya cilik saya peteng tujune ana bapak panitia sing mundhut rokok ana daerah iki kira-kira 2,5 kilo saka kene. Ah monggo Mas kula manut kula mawon. Ah kuwi entuk pitulungan. Tekan nggone nok. Iya. Aku seneng ditimbali iki bersih dusun kaya sing wis-wis najan to aku ora kulino saba daerah kene nanging iki dadi srana paseduluran lan rumah keting kekadangan. Mulane Bapak Lurah lan stape kabeh lan uga para bapak panitia kang wis kepareng rawuh ana ing gubukku. Nalika semono ujubing rasa kepengin nimbali awake dhewe mula kusung-kusung sowanku ana ing kene aku ora nggawa apa-apa mung piranti gamelan wayang iya kanca-kanca penabuh lan pesindhen iki putra-putra saka Institut Seni Indonesia iya yarpa iki kepayon ana njaba putra-putra gandeng iki isih mahasiswa mula uga wenang nganggo gelar alma mater ora dadi apa wong nyatane mbuh sithik mbuh akeh mbuh pinter mbuh bodho mbuh elek mbuh apik iki wis necep kawruhe Institut Seni Indonesia iya mula ora lali karo institusine iya lan wis sak awan mau panjenengane adikku Dono lan adik-adik mahasiswa kabeh padha tetabuhan lan wayangan ana ing papan iki iya ujubing rasa mung nderek nyengkuyung nganggone kagungan kajat warga desa kene disengkuyung dening Bapak Lurah nggone bakal ngadani tasakuran iya sedekahan iki heeh bagi gamelan wayang saka Gebang saka omah
ning bablasan saka Iramaka Wonogiri mau bengi. Adi budaya Indonesia. Aku nderek mangayu bagya lan ndedonga muga-muga anggone kagungan kajat bersih dusun iki supaya niring sambikala. Dibuka dhisik pelok barang. Iya, kuwi lagu wajib bersih desa. Loro nempi nemara luma nempi mawi nem. Ngono kae. Ya. Ya. Lagon bersih desa sik. Sing ditemak, sing kae lho nak sing apa niku. Ya. Ya. Ayo bonange, Mas. Nampil nampil Dun apan iku dadi kuwat lho Kia pisan gas. Yuk. Kapan iku dadi kuwat ayo bersih desa syukur sate wis ora semelang kok sing nabuh adi-adi iki wah pancen ya Semarangan jalan, Mas Dedekan ya jalan, Pak Bononan ya mlaku, iya. Orang guang, iya. Bersih desa iki kanggo masyarakat Jawa, nek krungu tembung kejawen mesti dikira klenik utawa musyrik lan liya-liyane. Aja ngono ya, Nak. Ora, Mak. Kejawen ngelmune wong Jawa, bab apa wae sing ditindakake dening wong Jawa, sing aja nganti gawe rugi lan gawe cilakane wong liya. Lho kuwi lho. Iya, Pak wong Jawa kok ya elok men. Malah bisa gawe seneng lan marem, semeleh pikire lan adem atine. Mula bersih desa kuwi duweni panjang lan panggayuh, sedekah lan tasakuran, ngraketake paseduluran silaturahmi. Iya. Watake wong Jawa sing duwe ilmu kejawen kuwi andhap masor, ora ngendel-ndelke, ngajeni liyan, ngurmati para sepuh lan pengarepe, ngurmati agama lan beda-bedaning keyakinan.